Kayak wingi kan nek sik takon ngene, "Mas iso masak tenan pura terus bumbune apa ae?" Nah, daripada aku dipaido, dikira ngapusi, dikira iki aku berdusta mbek cah-cah ngene lho. Lah iki tak gawekne video masak-masak ngene iki. Dadi tak sambil cerita ya cah yo. Minimal lek dadi wong lanang iki saorane iso masak ngono lho cah. Mas yo masakane iki ra enak, tapi saorane iki kowe iso masak ngono lho. Dadi enggak pati ketergantungan ambek orang lain. Soale lek kodrate wong wedok kuwi mek telu cah, menstruasi, melahirkan terus ambek menyusui. Lan siji meneh ding karo nesunan. Tadi kita teruske masak-masak ya cah yo. Iki bumbune kabeh mau tak cemplungke, tak ongso ngene iki sampai wangi. Engko lek wis iki dilebok-lebokke iwake ngene iki. Wah, asline iki simpel kok cah. Dadi lek masak dhewe iki ambok enak ra enak ki lek ilate dhewe iki mesti rasane marem tenan. Engko kabeh lek wis dicemplungke ngene iki terus iki ditutup ngene iki sampai umum. Engko lek wis umum, mangko dikeki kecap ben gawe penyeimbang rasa ngono lho cah. Kok ditutup meneh. Bar kuwi lek wis umum, engko terus dibuka meneh, dinteni nganti asa terus kari di icip rasa-rasa kurang piye ne karek dandani ae.